ngalih apa ora? Ngalih ora. Ngalih dhewe otak le. Nyapa? Dene iwake iki dol to kok. Remukne lho iki. Ora to karo nabur to kok. Nyapa nyantol to? Dipetne kok. Sek enek iwake parani no. Parani. Lho. Ilang, Dos. Iwane, Dos. Iya. Pang, Dos. Wow, genai kayak ngene, Dos. Lah iya. Pantang pulang sebelum petang, Dos. Ora. Rara. Harus ding ya. Syukur.